Lagi iki ana pelawak metu diringi mercon. Ayo wis sejarah besar iki saka. Rumangsaku kaya metune barongsai ya. Bareng anu barongsane kok cilik ora. Nek ya iki kedah-kedahe. Nggih. Kepengin nyeneng-nyenengke masyarakat sekitar kene, Mas. Bener, Mas Gareng. Wong menawa wis suwe desa Kapuk kene iki. Kowe iki mbok ora ngerti takon. Kene iki desane Kerandu, Mas Gareng. Kerandu iki penghasil apa? Kapuk. Lah ya wis. Bola bali lek kon plesetan mesti pinter. Lho yo, iki pancen wis diajangi dening Bapak Dawa iki. Kowe iki sing nimbali mbok diajeni Pak Panjang. Panjang basane liya apa? Ya dawa. Nah. Wong yo tujuane yo ning Pak Panjang kowe lho kok geger lho. Iya nek sing jenenge jeneng wilayah ki ora perlu dibasake ngono. Ora entuk. Ora entuk. Terus pamane Boyolali kok dadene mbajul kesupen ora iso ngono kuwi. Diseneni karo sing duwe wilayah sampeanku. Tetep kudu apa anane. Apa anane ngono. Luar biasa, Mas. Nggih. Niki wiwit mlebu sore wau kula pun dikawal kudune lewat mriku pun dubengke. Oh, ning iya. panitia tanggung jawab goleke dalan sing selo mergo kono cedhak apa kebak PKL. Oh iya, Sing pedagang. nonton jan iki kaya nonton ning jero gedung tenan iki. Lah iya. Dikupengi karo pager batako. Heeh. Jane upama kersa Pak Panjang ya, piyayi sing nonton rene dikarjerke 10.000 nu saya sugih neh jane. Ya. Ya ta, Mas? Sik to wong ki nawaitu niki sedekah rasa kok dono rasa kok dibayarke. Upamane cara mbiyen lak ana ta wayangan dibethek mubeng ning lapangan terus dikarjiske ngono mbiyen lak ana. Lah yen kowe duwe ide ngono mbok lakonono dhewe aja kongkonen Pak Panjang. Kowe sekali tempo lho wayangan ning lapangan terus ditutup ngono lho. Ora blas ra ono sing nonton. Bener pancen niate Pak Panjang karo Bu Somi iki pancen dana rasa. Nggih. Niate nyenengke piyayi akeh ngono. Setahun le ngenteni kepengin wayangan kahanan supaya tentrem sik lho. Ngempet kok setahun iki kepiye? Iki malah manten iki mbok menawa ya malah wis duwe momongan lho iki Mas. Wis, pancen wis. Lah iki sing rugi awake dhewe iki. Lah kok iso? Kudune mantenan nanggap wayang terus putu metu nanggap wayang meneh. Lah iki dobel iki. Iya. Ning ya wis ora apa-apa awake dhewe ya niate nawaitune ning kene sowan nglaksanakaken dawuhipun Pak Panjang Ibu Somi. Sing bakule ya ndedonga mawon yen aku ngandani manten ki wong wis do pinter-pinter. Iya. Wong sing putri ya sarjana. Heeh. Dadi cukup aku mung negeske berdasarkan pengalaman saya saja. Maksudnya? Loh, beliau itu kan sudah punya keluarga. Betul. Nah, wong iki kudu ngerti, bojo, keluarga, rumah tangga mulai dari nikah itu sudah ada artinya sendiri-sendiri. Nah, iki. Loh, ora iki, itu. Sampeyan iki tak dukung ngono lho tegese iki. Lah iki mesti apik ngono maksudku. maksudku. Aku ora butuh dukungan wong aku dulu caleg kok.
Lho lek sejenis seniman anggere munggah panggung antara dalang karo pelawak iku kudu chemistry, kudu kompak. Sampeyan ketoke arep menyatakan sesuatu, lah aku memberi dukungan ngono kuwi. Lho kari ndelok dagelane sapa, dalange sapa. Kadang aku karo dalang malah didu karo penonton kok. Yen ora ngono ki malah ora rame. Oh, ngono. Dari gesekan muncul percikan menjadi satu lagi semakin kuat kaya besi dilas kae lho. Dadi pamane gesekan terus bantah terus silang pendapat ora masalah. Itu demokrasi. Oke, lek ngono ayo ndang keluarga apa artine? Iki diwiwiti saka apa sih? Prosese. Nikah sih. Oh iya, nikah. Nikah kuwi saka ni karo kah. Niki niate ibadah. Menjalankan pernikahan harus dengan nawaitu ibadah. Kahanan apa saja utawa apa wae sing ana kudu ditempuh wong loro. Jadi kahanan seneng maupun susah harus wong loro maju bareng. Lek maju, loh, lah bakale yo apa-apa iso diatasi, Mas. Bakale rampung perkarane entuk kemenangan dalam keluarga. Yo rung karuan yen maju mesti menang rung karuan. Lah kuwi ngetutne sampean lho. Lho aja ngetutke apa ora duwe mata dhewe kok ngetutke. Pancen angel musuh dagelan iki ora. Wis. Lho wong kowe iki kudu duwe ide dhewe apa wis maju ki mesti menang urung karuan. Lah kae tarik tambang kae sing maju malah kalah kok. Oh iya. Kuwi ora iso nggo patokan, bakune apa wae kudu dihadapi orang berdua. Tegese antarane sing lanang karo sing wedok kudu kerja keras supaya rumah tanggane sukses. Itu keliru meneh, salah kaprah ki aja sok dibungok-bungokke to. Kok kerja keras ki oh. Neng ndi-ndi mesti ngono ya Mas Gareng ngomongane. Yen pengen sukses kudu bekerja keras. Kuwi salah kaprah aja dinut, sing bener ki keras bekerja. Keras lho, keras dulu baru bekerja. Wong kowe urung keras kok arep kerja ki apa iso? Lah wong aku urung keras arep kerja bojoku ra sembodo. Oh iya. Tegese iki aja ditampa sing horor. Keraskan dulu niatmu, keraskan dulu kemauanmu, baru melaksanakan pekerjaan. Pasti akan sukses dan berhasil. Amin. Ngono. Iki lagi nikah urung bojo. Wah, iya. BOJO. B berawal dari pandangan pertama, perkenalan, pacaran menuju ke pernikahan. Itu prosesnya. O, orang tua, agama maupun negara harus merestui supaya sah. J, jadikan teman hidupmu sampai akhir hayat. O, oleh karena itu jangan kamu siksa lahir maupun batinnya. Kuwi bojo. Ki tak tujokke ora kanggo wong lanang tok, wong wedok ya kudu memahami bojo mergo sing nyiksa lahir batin ki ora mung wong lanang tok, wong wedok sok-sok ya nyiksa. Oh, pengalaman pribadi. Oh. Loh. Kowe sok disiksa rasamu karo bojomu. Lho, tegese nyiksa ki dalam hal apa sih? Ngono. Kadang kala sing kudune ora dipikir wong lanang iso diatasi wong wedok, meksa dilemparke nyang wong lanang. Ngono mosok wong lanang kon mikir bumbon barang lak ya ora trep to, Mas. Ya aja, ndak nyuda kawibawan. Nyuda kawibawan wong kuwi jatahe wong wedok. Kuwi bojo. Terus apa meneh? Keluarga, keadaan apapun harus selalu bersama-sama baik suka maupun duka. Lupakan egoisme masing-masing. Tidak boleh menang-menangan dewi, pinter dewi. Arahnya harus selalu yang positif. Gagasan harus sesuai dengan keadaan. Gagasan ojo gede-gede, ibaratnya gegedean pihak kurang cagak rumah tangga ambruk. Keluarga bisa terjadi karena ada suami dan istri. Suami berjumpa mikir. Jadi suami setiap menjumpai permasalahan rumah tangga harus mikir jalan keluar yang terbaik dan benar itu apa. Tugas suami. Istri. Istilah tri iki telu. Wong wedok kudu ngerti istilah telu. Ngenaki, nganaki, ngetengi. Wah. Bojo kasar-kasar. Ora kasar-kasar iki dunia, Mas. Iki fakta iki.
Wong wedok kudu ngenaki rasane wong lanang. Gawe senenge wong lanang, ngenaki rasane wong lanang. Nganaki wong wedok yen dikeki wulu pemetu arupa blanja kudu dianake dikembangke, berusaha dalam bidang lain supaya wulu pemetu berkembang. Ngetengi wong wedok dadi petarangane kanggo titising keluarga. Ki ngerti ra kowe iki? Ya mudeng. Iki ora mung kanggo manten anyar, manten tuwek kaya kowe barang iki kudu ngerti lho. Lah aku iki kulino krungu tembung ngono kuwi kok ya. Lah ya kulino-kulino ning yen Anane aku meneng ki mergo menghargai. Ada orang bicara, sebaiknya yang lain itu menyimak, jangan malah ikut bicara. Ngono kuwi. Kulino ngrungokke, kulino krungu ning yen ora diayati lan diamalke apa gunane? Bener. You know? No. Loh. You. You kok no? Iya, kuwi lek apa ke jeneng keluarga. Yen wis keluarga ada suami istri akhirnya kagungan putra. Putra kuwi Jawa. Umume wong nyebut anak. Iki kudu dinganu lho, iki dicateti lho. Kowe lak ya duwe anak to? Duwe. Aki amanah dari Tuhan Yang Maha Esa. Amanah, ya. N nantinya sebagai penerus garis keturunan atau keluarga. Iya. A, akalnya harus kita isi dengan ilmu yang bermanfaat bagi dia sendiri dan untuk orang lain. Iya. Oh. Anak kok lho. Lah apa? Kalau ya anak ngono. Anak yo kan. Oh iya ka. Ka kuwi kolbu, hati. Hati harus kita isi dengan ilmu etika dan agama. Dadi ora sasar susur anak kuwi berjalan lurus mlakune. Heeh. Sakwise ana suami, istri, anak mesti ngudang putu. Lah, putu atau cucu. Wah, iki kok sosok saya merembet ngene iki. Ora apa-apa, dicucukne larang ngono kuwi, ayo. Putu. Putu, Mas. Putu ki putrane anake awake dhewe. Lah, iya ta? iya bener ning aja remeh aja mu gampang ngono kuwi. Lah wong dadakan kok. Lho sing jenis seniman profesional era sekarang harus siap pakai di setiap saat. Itu pun sudah saya buat dengan sedemikian rupa, disajikan pun bisa diterima. Bener kok buktine urutane ping 3. Ping 3 saka? Mbah, anak, putu. Oh, iya. Ya ora. T. Ki. Sik Mas mbok diwangi mikir malah aku dioyak-oyak. Lah pancen pun kondang nggih Pak, lek jenenge Gareng Semarang iki pinter oncek-oncek huruf. Lho, kuwi. T iki trima katresnane luwih kandel saka mbahe tinimbangane bapake. Wis ditenono. Mbah kuwi anggere wis duwe putu karo anake ora tresno ning tresnane ning putune. Kabeh nglakoni kuwi. Umume Mas, umume lho iki. Umume iki Mas. Umume luwih cedhak karo mbahe tinimbangane bapak. Ayo ta mek diolak-alik ngono kuwi. Kena wong kowe kok tak takoni rumangsakmu, aku iki kaya murid karo guru mbok tes e. Lah mergo wis mau aku wis lak omong, ayo kita menjadi seniman ini bekerja sama. Nyatane ora iso nang kene golek urip dhewe-dhewe, dalang karo apa pelawak iki nang kene bantah padu ra apa-apa. Kok saiki ngene. Iki maine dhewe iki ning papan apa? Slap to. Selepan. Yen kowe pinter, slap kuwi tegese apa? Wis genah to seleb nang kene papan kanggo giling, men saka gabah dadi beras ngono kuwi. Terlalu panjang tidak tepat sasaran. Nadyan panjang aku seneng, mergo sing nanggap Pak Panjang lho kuwi. Heeh ya. Ayo, bantau karo sing nanggap. Ayo. Ya wis sak karepmu. Wong-wong ya ning ya mbok ya rada nganggo mikir sithik. Wong kok senengane kok ngono. Ya wong slap kuwi Mas. Slap yen kanggone Gareng piye? Ese saka gabah nyang
beras. Lah aku mulak ya muni ngono to. Lho ning kurang komplit. Oh iya. Ele. Luwih dhisik di PP. Ora mbok PP apa iso dadi? Oh iya. Ning nggih mepe ya angel mergo bengi iki bakane nggih wayangan. Lho Pak, iki spray seminggu arep wayangan iki. Oh iya. Enek sing wutuh arane beras, ana sing separo jenenge menir. P papane kudu resik steril supaya ora ana kuman sing mlebu. Dadi ambak kaya ngene iki steril Mas di waktu nanti mengadakan slep-slepan kene iki steril. Tegese steril iki apa? Bersih dari kuman, dari bakteri. Bersih dari kuman, bakteri, bangsane hewan-hewan yang membawa virus, klebu garing pung dan sebagainya itu disingkirke saka kene ngono ya. Sik tok ana critane garing pung kok nggo virus ki apa? Enek nggone kok Semarang ora ya. Yo ora ning kene aku gawe virus, gowo virus ning virus kebecikan. Oh iya. Iki main ning Kabupaten Kekar ki. Hah? Kabupaten Kekar. Kabupaten Ponorogo. Pono ki apa? Weruh. Weruh, cetha. Cetha. Raga ki apa? Awak. Awake sing ketok cetha ki apa tegese? Kekar. Mula kene wong nggone wong kuat, keseniane we reog, nyugi dadak merak kuat mergo Kabupaten Kekar. Wah, lah iki cilaka Piyayi Sri Domirsani iki lek pama dolan ning Jawa Tengah, daleme pundi? Kula saking kutha Kekar. Umi barangi ning isi tak rumahnya mana Umi? Rumah saya Kekar. Lho ning istimewa lho Ponorogo ki. Duwe kesenian sing ora saben kabupaten utawa kota bisa iso kaya Ponorogo. Wah, dadak merake abote setengah der wis pokoke. Ah iya. Wis luar lho, ngono ki mula kudu dijaga, dirukti, dilestarekke aja nganti diakoni negara liya. Nah sing ngopeni aja mung senimane tok, klebu pemerintah, masyarakat kabeh tresnani karo kabudayan sing kaya ngono becike. Sing kawegan kudu ngopeni iki aja mung gembar-gembor, lestarikan ning ora tau nanggap percuma. Kalah karo Pak Panjang. Pak Panjang iki ora tau dawuh neka-neka ngerti-ngerti wayangan. Wayangan. Lah iki. Yen kowe mau ngandhake aku gelo weruh kahanane kemurahan. Iki kok mesti dampake nyang aku iki. Lah ngopo kok? Lah kemurahan iki mesti kurang to, ora urung blonjoku mbok potong iki. Ora sae le. Ojo nyatut nek kanca. Aku ora tau nyatut. Kowe ora tau nyatut, kowe ngetang. Ora nyatut ora ngelongi aku, ora ngetang ora. Tenan ya? Mek nyuda. Wah, malah nyuda. Ya wis ora apa-apa sing baku ning kene niate ditimbali panjenenganipun Pak Panjang kalian Bu Somi. Sowan ning tlatah Ngrandu lah iki rada angel iki. Nah, Ngrandu. Iki arep tak terjemahke mumet sirahku. Ngrandu ki ning wong gandeng aku ki ning kene wis tanggung jawab. Ciri khasku ngoncek inggon. Ngrandu ki hurufe apa wae? Hurufe N G R A N D O. N nenggih Bapak Panjang dalah Ibu Somi ingkang kagungan kersa. Betul. G gadah damel tasakuran pernikahanipun putrinipun. Rada cepet R. Roro Dewi sapa aku ora apal. Ya yen entuk kepek aku timbangane salah R ki Roro Yeni Tiken Dewi Sulastri SE naminipun Keng Putri. A asmanipun garwanipun Mas Septiawan Deni Saputra. N nanggap wayang hiburanipun. D dalangipun Ki Cahya Kuntadi. H hebat sabetipun cetha sanggitipun. U usulipun Pak Panjang kedah wonten gareng saking Semarang. Lah iya. Gowonku sing mburi dhewe mesti katut lho. Huruf apa ae lho mesti katut lho. Iki supaya cair kok. Pancen hawane wong lek wis jan aku ki pokoke dirampungi karo Pak Panjang walah tenan padang jinglang. Pokoke aku anggere lunas ki cek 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 cek.
Ning angger isik separo ngono ku mikir ki engko piye leh ku nagih. Yo tak golekne kanca Mbak Umi Hafifah tumpake sepur. Mangga. Oke. Perhatian. Kereta api Senja Utama jurusan Pasar Senen sampai Pasar Ngendi. Mungkin masyarakat sini juga sudah paham ini produk lokal. Ya, asli dari kota Kekar. Ayo. Kota Kekar Ponorogo. Kowe aslimu ngendi? Iki cedhak karo omahmu. Nggih, Kong. Apa to, Reng? Jatuh. Harga diriku jatuh. Ado-ado kok Semarang ning kene diundang kung. Ya ora apa-apa tegese sampean dianggap sesepuh ngono lho. Ya sesepuh ning aja tuwa-tuwa to. Apa ora ana to Om, Pak, Pakde, Pak Lek, Kung. Ya ora apa-apa, kuwi kanggo sampean supaya mawas diri. Mawas diri piye? Sampeyan wis sepuh, lek diundang kung tegese arep tumindak nista, tumindak dosa, isin karo putune, ngono lho. Diundang kung iki medeni lho. Lah ngopo? Kung iki tegese didelikung. Lah lek pamane kowe didelikung kaya bocah ayu kaya Umi ora gelem. Lho, sapa nolak? Lah iya ngono kaya ngono kok protes ora. Ora iki sik tenan aku takon saka ngendi, Dok? Kula saking Pulung Ponorogo. Pulung. Pulung ki kok kene adoh apa ora? Mboten. Pirang kilo? Nek kilone kula mboten paham tapi Lho, lha ki kulane ning ndi kok kilone ora paham ya? Kilo ki jarak tempuh ora kok panganan utawa jajan. Ning cedhak. Nggih. Tapi napa caket Pak Polisi? Pulung caket nggih. Oh, cedhak. Lah nggih. Cedhak. Pulung jare kono nggon jeruk. Nggih. Ki nggawa jeruk ora kowe? Mboten. Ya nggawa ning cilik. Mau digawa karo adike Pandam mau lho, cilik mau lho. Jeruk purut. Guyu. Nek kowe saiki domisili ning ndi, Nduk, sayang? Kula ten Kentingan. Kentingan iki ndi? Kentingan Karo Jebres. Karo kentongan? Ngalor sithik. Kentingan iki kampung daerah Kelurahan Jebres, Surakarta. Oh, yang gebres apa jebrese aku. Jebres. Oh, lah kok manggon kono napa? Kula ngekos ten mriku, Kong. Sabar. Kos. Apa nyambut gawe ning Solo kok kos? Mboten, Napa? kula kuliah, Kong. Kuliah. Nggih. Ngopo kok seru men ta, Reng? Kaget gumun ngono lho, seneng kok kowe. Kuliah ning ndi? Ten isi Surakarta. Isi Institut Seni Indonesia. Semester piro? Semester piro? Semester setunggal.
Anyaran. Nggih. Berarti ya isih cilik kowe saka SMA, kuliah. Nggih. Wis di pacar baru. Jujur iki cedhak omah lho. Iki kuthamu dhewe lho. Kabupatenmu dhewe aja sok nyanu lho, goroh. Wis di pacar baru. Aku ora nggo sabun. Muni Sampun. sampun kok sabun ora. Oh, sampun. Sampun. Lho, kok sik to? Duwe pacar ki wong wis tak omongke mau prosesi dalam mencari pasangan. Lah kok kowe isin? Mboten isin. Lah kok ndak bisi-bisi napa? Kula pekewuh Pokoke karo sapa? kalih nduren. Ndek ben iki kondange gandeng karo nduren ngono lho Umi iki. Kowe pekewo karo Mr. T. Ora sah, itu wis kodrati prosese wong urip kudu ngono. Jalani hidup ini kalau memang wancine ke pacaran ya pacaran, mung ya ngati-ati. Nggih. Mergo saiki akeh buaya darat. Termasuk sebelahmu kuwi Ayo. Kuwi ya buaya darat kuwi. Aku krokodil. Ya wis bakune ngati-ati. Ketokno bahwa di Ponorogo ada orang atau cewek yang potensi dalam bidang seni. Kowe wis booming, kowe wis viral sebagai Ratu Podang Kuning asal dari Ponorogo. Nggih, Kong. Nah, Lan iki lho apa jenenge? Kangkung. Kowe iki disepuhne kok angel ngono lho. Kakek kangkung iki kolesterol iso dhuwur. Mula sak madi apa wae lek mangan kuwi. Malah iki menawi mboten klentu menika saking Pak Panjang napa king sinten nggih menika wonten amplop kathah kangge dualang kangge sinden-sinden iki. Yo yen amplop akeh. Saking Saking Mas Deni. Wo manten kakung. Meh matur nuwun Mas Deni menika. Mantene lanang apa pegawe kantor pos to? Lah ngapa? Kok ngumpukke amplope sakmono akeh? Lho sampean ra ngerti iki katresnan saka Mas Deni. Jenenge Oh. komplit iki lho. Iki kabeh ana isine. Pak Dalang otomatis masuk rene. Amin. Sinden ya sinden. Iki ampane. Sinden. Matur Iki nuwun. kudu Pak. amanah. Sinden meneh. Sinden. Sabar sik reng ya, sabar. Iki Sinden. manut jenenge. Sinden. Sinden. Ya. Sinden. Kok ora ono spasine blas. Ayo. Sinden. Ayo. Alhamdulillah. Nggih, sinden. Heeh. Sinden. Dalang melih. Matur nuwun Mas Deni katresnanipun. Matur nuwun Mas Deni. Lemah teles Gusti Allah ingkang males kesaenan panjenengan. Mas Deni iki po lali ya. Yen bengi iki ana dagelane iki po lali ya. Iki lho, lek ra wacanen iki, ana amplop loro diwaca Ayo sapa engko dikira aku gawe-gawe ndak sing mburi sik diwaca. Pak Dalang. Dalang rene berarti jatahku tenan to, ndak dikira gawe-gawe. Kuwi. Mas Dalang. Nah, Mas Dalang. Mas Dalang, iya. Mas Dalang. Ayo. Ki jane kene dosen kene mahasiswa buta huruf. Kowe iki pengen maca apa piye? Iki apa? Mas Dalang. Lah iya iki. Mas Gareng. Iki lho. Jan kuwi iso maca apa ora? Mas Dalang iki. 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 Iki diwaca. Nah, iki Mas Dalang, Pak Dalang. Mas Dalang. Ganti to? Nah, iki. Kowe iki dalang apa tukang sulap? Yo ngono nek mripate arep miyos ora. Ngono kok arep jagoke bupati. Lagi saweran wis dikorupsi. Walah. Aku seneng gawe-gawene sampean kuwi kok ya. Lah apa rene iki ora nyambut gawe kok mbok gawe-gawe iki. Iki arep tak laporke tunggone Pak Polisi, kowe ngorupsi saweran. Iya. Iki tak pundi ngene kok. Ben kaya apa? Jamus Kalimasada. Iya. Heeh. Monggo sampean iki dadi gareng, upamane ya. Ha to? Sampean gareng, aku dadi Puntadewa. Sing menang mundi Kalimasada kuwi gareng apa Puntadewa? Ya kari ndelok lakone. Lakone gareng dadi ratu ya tetep garenge sing nyunggi kok. Angel diarahne iki Yo sampean. arahe arah sesat kok. Mosok perkara saweran medhotke seduluran.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mbak Cange saking kula Pak Kadi ler mriku mawon. Ler ki sisih ndi? Hah? Ler ki sisih ndi? Nyuwun pirsa piyai kene sing apa? Ler niku pundi, Pak? Oh, Mriko. mriko ler. Oh, ler. ya. Nggih, dadi kudu terang. Nyuwun gending caping Gunung Jenggleng ingkang nyuwanten Mbak Kesi kalian Oke. Mas Gareng. Nggih. Langsung mari kangen. Wah nggih, tasih wonten melih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking kula Bapak Soiman nyuwun gending Sinom Parijata Ayung Guyu. Nggih, wau sampun kula aturaken. Nggih. Gending menika kula tujuaken ingkang kagungan dalem Bapak Panjang Haryanto sekalian adik Bapak Jamun Suzat Miko SH. Nggih. Wah, asmane Suzat Miko. Zat. Ngangge Z iki. Zat. Ah iya. Kuwi tunggali Zainan. Sugeng midhangetaken sinambi layah-layah kalian udut matur Amin. nuwun Mbak Nggih. Ibu nggih. Ugi menika saking Pak Suyono nggih, Pak Lurah Kediri Desa Selondono nggih, Caping Gunung, Bu Somi Sambel Kemangi, Bu Yarmi Kelinci Ucul, Pak Panjang Gubuk Asmara Nyidam Sari, Pak Lurah Ngrandu, Pak Parto Roro Jonggrang. Wah. Terus Pak Sayid Pepeling, peh kok sak layange pemudite jan sak kaset iki ora ya. Ya ora apa-apa Ora panjen apa-apa. diniati kok. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Nggih, wabarakatuh. Pak Dalang minta lagu Nandur Ngunduh Salak. Nggih. Iki we. Surat saking kula Mbah Mariman Tosanan. Nggih. Iki Nduk Nyidam Sari wae Nduk, sampeyan aturke sik pamundhut saka Pak Panjang. Nah, Nggih. Seneng aku lagu sing terakhir sing anu ngersake Mbah Sembuh Men. Mbah Mariman. Lah yo mari ki sembuh. Oh iya, iya. Sembuh Men. Iya. Ya Nah, saiki bawane dibagi karo Mas Gareng. Apa ki? Nyidam sari. Oke. Dandang gula. Digandrung iki ibarate kaya mbahe ngandrung karo putune. Ayo. Lah ngono ki sing gragas bae apa putune? Mbahe no ora. Ya putune kok Kok iso? gelem karo wong tuwa gragas no. Ayo. Iki mau fragmen ora. Kok capek iki Joko karo Prawan kok bae karo putune. Wah, jan bareng dirangkul Mas Gareng berdua ketok serasi. Mbak Umi jan kaya Batari Komoratih. Mas Gareng jan kaya Komodo. Ayo. Nano. Ayo. Komodo malah apik dilestarikan dunia kok. Duh, umiku. Wah. Ya sakarepku sing nembang aku. Iya, iya. Apa pujane ngati kene manuto yai. Heeh. Ora apik. Ora ana ketoprak kok manuto yai. Heeh. Injih Kakang. Anjir. Aku nek kaya rol ketoprak. Iya. Tekan ndi iki mau? Neno. Kaya ngene wong nandang aswaje. Kula raimu kaya Remi ora. Asmara Aswajik ora. Lah ya asmara iki gane Remi. Asmara Sak garis kas. apa mung Pak kes wek kudu didul kesi Lah iki saka gemese ngono ora. Meri ora tak roman Meri gunaku didudul Kuwi aja bukese kaya tega kaya ora gila lho ora. Ing atase bokong kaya super tetra disenggol ora. yen bokong tok ora apa-apa adik barang digugah lho. Ajare salah. Oh iya, Kino. Umi.
Duh dewa. Ya nduk. Duh dewa Ya Yumi. dalem kacang mas. Wah rada sentet bocah. Kakang Mas kok kacang Mas. Kakang mas. Nah, Kakang Mas, ngono jare di pacar Roman ora iso. Langsung modele Ya iki lah. Ning donya iki ora ana wanita liya kang tak tresnani kejaba ya mung bojoku sing ning omah kae lho. Iki di streaming marai yo. Mulane bojo ki aja ditinggali HP ben ora nonton streaming ora. Aku biasane main game kok bojoku. Nang kene gleleng sapa-sapa diseneni bareng nang omah karo bojo wedi. Loh betul bojoku sing memberi kenikmatan kok. Lah yene aja kebangetan nang kene dadi gareng dagelan kondang bareng nang omah umbah-umbah ora. Dalam rangka kok gen dinehi. Oh iya. Kowe tinggal mengkurup kesi gulung kuming ra kowe. Piye? Yen kesi mengkurup ke gulung kuming ra. Ya dibolong kok ngisor, iso apa enggak? Lho wong ambenmu wis kok baja kok. Apa tembus? Ya Om. Walasana mring wak Umi sawangen kae ana lampu abang putih sing isih murup genah kae males jabut kae. Wis wancine dijabut urung dijabut. Iki iya. Ije. Ayo terusno Yayi supaya aku rasane ngati bisa marem krungu swaramu. Persasas-sasasi ora mangan. Luwe. Besok kapan tekan? Ngenyek kowe. Lah jenengan ngeten no. Wong karo pasangane kok gila iki lho. Apapun yang terjadi iki maju kok kowe mundur. Oh nggih. Jenenge tresno ki apa wae pangan. Kok mundur. Panjenengan pun sepuh kok. Lah. Lah ngerti wis tuwa kok ora mbok tebaske. Eman-eman. Lawas. Kowe ngenteni, kowe mesti ngenteni metu kentose to kowe. Iki lawas. Cet. Yo. Jejer lan wong hayu. Hei, yen Roman ukarane ya diwalik. Jejer lan wong bagus. Mosok aku wong ayu melambe apa piye? Bagus. Lah ngono fitnah jenenge Om. Lah pripun to, Pak? Lah mosok kaya ngono wong bagus. Wis sinden kondang mosok mripatmu katarak nyawang ora. Mas, jenenge wong tresna jatuh cinta kencana katon wingko, wingko katon kencana. Lah iki ya wingko katon blethok lah iki ora. Kowe meri apa piye wis kowe dagel aku tak dalan. Ora aku linggo kene malah aman ora. Angger kancane entuk rejeki kok senengane kok. Oh jatahe dhewe-dhewe. Oh lho Umi ning. Iya ta. Ganti gareng. Yo. Upama sira nakoda Enggak. tanpa rokok. Tanpa perahu. Lah iya, numpak perahu ya ora ngerokok ya ora enak lho Mas. Tanpa perahu sasat sarah ing Jolodri. Yen pancen pasangan serasi saiki penutupe bareng. Isi. Nonano. Yo. Nonano.
Kowe iki jane nembang apa arep tawa permen ora? Lah kowe mau ngomong nanu-nanu ditutul. Kuwi ancer-ancer laras. Ancer-ancer karo golek alamat wae. Nyedang Sing kumpas. Iya, iya. Malah kaya sirine ya. Ayo terus iku nyanyi-nyanyi ora. Jiro lu. Nyidam sari aku tak mudhun kowe sing dhuwur. Kowe sing dhuwur aku sing ngisor. Waduh. Iya ta, wong tuwek kok. Ah, wong tuwek nek dhuwur boyoke kumadaan ya. Swara kok boyo. Jiro lu. Aku ki seneng aku sing kencer Tugino iki titis. Salineh jenenge. Nggih, niki tutuke Nyidam Sari. Nyidam Sari. Oke. Ya nduk Umi Hafifah. Dados. Ndurin. Oh, ayo.
Terima kasih Genduk Umi Hafifah. Paling tidak merasa ayam tentrem isih ana penerus sinden-sinden generasi muda kaya Umi Hafifah. Nggih, leres. Iki bocah iki ya otodidak ya ilmune saka universitas ya duwe. Nggih. Komplit iki pokoke. Saiki sampean tak pasangke karo sinden sing paling unik sak donya. Apa ki? Oh, engko rasake. Mbak Laras, yo. Monggo ca dikurmati nganggo arum Bali nggih jumenenge Mbak Laras dari Wonogiri. Oke. Dados. Kecuali dhewe nyinden nganggo helm kuwi unik. Kosek urung. Saiki sampean takoni. Ayo, Ndang. Nduk, jenengmu sapa? Kula Laras Pitiriana Sari Suci Dewati, Pak, Mbah. Statusku dobel. Pak karo Mbah. Omongane kok kemrecek ya? Lah iya urung kuwi, engko takonono neh liyane apa ngono. Omahmu endi, Nduk? Mboten kula beto, Pak. Omahmu ora mbok gawa? Mboten. Nyatke dudu keyang kok omah digawa piye? Lah nggih. Anu, asalmu wong endi? Aslinipun kula saking Kasihan Ngadireja Wonogiri, kode pos 5971. Nomor rekening. Sing arep transfer kowe iki sapa? Lho karepe komplit ngono lho Mas. Lho komplit ora satu nomor rekening bareng to. Aku angger rekening mandeg e. Wah, jenengmu undang-undane Laras. Nggih. Kowe di bojo. Pun manak ping kalih kok, Pak. Wah, parah iki. Takoni di bojo manak ping kalih iki. Lah iya nyatane ya ngono. Sapi apa piye kok manak iki lho. Apa ya pun duwe anak loro ngono kok manak iki lho. Iki antike ya nggon kuwi ya. Antike ya kuwi. Iya ngono kuwi. Iki bojone ya betah urip. Omongan karo wong wedok saben dina kok ngene iki tensine ora dhuwur. Ora, malah tensine rendah banget malahan ora. Mergone ya kuwi dheke gendeng terus sing lanang melu edan ya. Oh ya ngono to. Kowe ya sekolah. Nggih, DM ben. Nang ndi? Ten SD Kasihan. SD. Nggih. Oh, ora kaya Umi mau kuliah. Nggih kuliah. Nang ndi? Nggih ten ISI mriko. Lulus. Ya lulus. Ya ta, kuwi cah Wonogiri kok medhok. Oh, Wonogiri omahmu. Lah nggih kan napa disebut nih komplit sak kode pos e. Untukmu, Mbah. Untukmu enek lomboke lho, Mbah. Endi? Kuwi iki kerak rokok Lombok. Bakso ora ono sambele kok Lombok. Pokoke saiki tak takoni. Nggih. Wonogirine ngendi? Ngadireja. Padha karo aku. Jenengan pundi? Aku ya Ngadireja, tangga. Ora Dik, ora.
Aku ndek tangga kaya kowe iso stroke aku. Amin. Kok malah diamini? Lah omonganmu dhewe lho. Mula aku ora cedhak kowe, aku manggonku ning Semarang. Jare ada apa jenenge omongan ki doa. Ora iki tak hapus kok tak tipek kok. Ning asline piyayine ayu lho Mas Gareng. Apa ya apa? Lah yo pirsanono ta asline lek piyayine jane ayu. Ayu. Manis kaya benik mangsane ade. Yo sing ngelem gen wong liya wae kowe rasah ngelem. Ah saurung dilem wong liya tak lem dhewe lah ora-ora dipai doa. Ya wis to wong aku ya ora apa-apa wong aku ya jenenge wong takon ki jawab karemu ora karemu. Wong ki kaya masuk ngono kaya iso Mas ya. Yo. Malah kaya wong rasan-rasan. Wes ning ora apa-apa. Apapun penampilanmu sing penting kamu punya kebisan utawa duwe ciri khas dhewe. Kowe kira-kira iso nembang apa ora? Iso nembang apa ora? Lah apa ora iso piye? Ora patek. Ora patek kok nganggo gelungan iki jejer karo Mbak Kesi. Kula wong gawakne tas Bu Kesi ya. Mosok gawake tas Kesi wae entuk seragam to, Mas? Ora mau seragam entuk dhuwit barang minggu bakale. Kuwi piyayine kaya ngilmu pari lho. Apa? Saya isi saya ndingkluk. Nek nembang apik. Ya yen ora kebanjiran glosor. Kok yo ning kene. Aku wong jalma tan kena kinira, bathok bolu isu madu paribasane. Wong kaya kono mbok menawa duwe kepinteran sing pinunjul, tokno kepinteran. Tokke, kowe iso ngetokke ra? Aja cengengis-cengengis kowe golek pangan lho, cengengis-cengengis iki. Golek duwe tok tinggal guyu-guyu tok. Ayo. Ayo, iso nembang apa? Kowe arep nembang apa? Anu insana. Lho kok malah ngelu to iki jane. Malah ngombe insana iki ki obat anak-anak insana. Iki ana iki lho Mbak Laras mang pilih. Kelinci ucul napa gubuk asmara. Pilih. Gini, gen cethak. Gubuk asmara, Pak. Iya ning ya aja kaya wong keluwen ngono ya. Gubuk asmara Pak, siap Pak ngono kuwi. Lagi iki lho aku weruh sinden dak mlakune ra ninting. Sindene jari anak lho. Ngene, Mas. Kaya ngempet. Lah ning brojo loro kok ya wisan. Oh iya ya. Wis Iki iki rapet lho Pak isian. Jajal sik tak kene rasa mlaku rono mlak. Rada mundur rek, mundur rek. Nah, saiki mlaku ning arah ngalor ngene Mas Gareng. Nah. wah sasise kena iki. Iki genah iki wis genah truk iso belok. Ayo dibawane ke. Ayo. Sing apik duduhno kepinteran. Ingkar. Nyingkar nyingkur Luar biasa. aja kaya mercon mau. Maksudku aku gumun iki sing diarani bathok bolu isi madu ya iki. Jalmotan kena kinira. Nadyan klemak-klemek ning suara mau. Wah, top marko top. Kowe iki tak jak omong malah rasan-rasan karo iki. Nek kok anu kuwi lho. Wong sinden lo ngrembug arisan ning dhuwur panggung lho. Ya, Mbok, ben. Nesu. Wiwit tane nyingkar nyingkur Ora ngisin-ngisinke wong ngadi. ya ora Terus ora arep tak lem meneh. Talem malah gilani. Lingsem yen kemutan. lingsem yen kemutan nano Ya Melu gendeng iki bocah iki. Wong ora apal mbok kenembang. Ngene ya tatak ya. Ngono wis wani kanggo seragam. aku wis ra ndisen nak Lah isinmu mbok buang ning ndi kok ora duwe iki? aku gak kandang gak kalen Gareng judeg lek bocah iki.
Ngono bojone betah nganggo lho. Anu niko iki gur ngampet. Oh ngampet to? Ngampet jane iki. Bojomu? Nggih ya isen bareng jane. Bojone iku dalang hebat saking Pacitan Ki Aang Wiyatmoko. Oh iki bojone Aang to? Nggih lho. Oh, alah Aang iki entuk iki apa pas mendem ya? Mendem katresnan. Iya maksudku ya ngono kuwi. Ora dhek mbene areng entukke direwangi mider dalan turut bangjo. Sapa? Ngopo kuwi? Tanggaku. Kami cepet. Tenan lho aku ora apal tenan, Dik. Apa, Om? Kelampahan Kang Kawuri. 500.000. Lelampahan kang kawuri Suarane apik. Setya Budya. Kudu dihapusi gareng. Wis tomu dhewe manut kok. Aku ora apal tenan, mbok blusukke engko di sawerane mau dijaluk neh lho. Lah kowe iki terus apa tanggung jawabmu ning diyen pancen ora apal sawerane dibalekke. Jikok nasum. Padune arep mbok go mulih ha. Balekke sing maringi no Mas Dim. Aja. Lah aja napa? Arep tak tuku cilok kok. Sinden tuku cilok ora. Pikirane iki ora apalan lagu ning kene cilok. Tresno tok. tulus. Nadyan ing gubuk asmara. Tresno tulus. Tresna tulus nadyan ing gubuk asmara. Apik ta? Apik dasar. Asline bocah apal, ning pancen lagake ngono kuwi. Ya oh ciri khas kanggo ciri khas. Yen ora ngono ya dudu Siti. Laras. Iya. Laras. Siti Laras. Sitrun. Hah? Gareng sitrun. Ora katuran. Apik iki, gareng sitrun. Ayo. Anyar lho iki. Dalam Ki Anom Suroto dengan bidang tamu gareng sitrun. Ganti padake gareng bejen. Yo diaturake, monggo gubuk asmara. Dadas. Yen liwat aku
Padake pitik angkrem. Kekno lungguh meneh gegogok lek angkrem. Iya. Setunggal melih ngaturaken ingkang bernapaskan Islami. Napa Mas niki? Menika katur dumateng Pak Sayyid. Nggih. Pepiling. Cocok, cocok. Langsung kemawon Mas. Ayo. Lagunipun ingkang asta sinten Mas? Menika bertiga antawisipun Umi, boleh. Mbak Najwa, boleh karo Mbak Tri Hastuti Retnawati. Aja meneh kok bertiga bergedel iki lho tetep tak pangan. Wo, luwe to kowe? Ora. Waduh, sajenku komplit san. Karo Pak Panjang wis dipundhutke rokok aku. Wah, leleng ya. Wes kowe iki jenenge seniman yang lagi ketrima yo ngene iki. Oh iya. Mangan ngombe rokok wis cemawis ini ora ketrima isine mung banyu putih tok. Malah sehat kok kuwi banyu putih. Iki ketrima ya niki. Nggih. Ayo ngadeg, Dok. Ayo bertiga. Umi sijine Najwa Kirana. Nggih. Karo iki barang baru iki. Nggih. Niku nggih saking Ponorogo. Oh, kowe ya cah Ponorogo, Dok? Nggih, Eyang. Jatuh iya. Gara-gara iki lho. Iki kongkeyan. Ya ora apa-apa. Wis tak akoni aku wis tuwa. Ponorogone ngendi? Anu, kidul. Anu, Bungkal. Bungkal. Watu kuwi. Oh, kayak wungkal ding ya. Bungkal. Bungkal ki ngendi? Ponorogo sisih ndi? Cedhak ngendi? Sisih kidul. Kidul. Nggih. Oh, sisih kidul. Iki nom-nomane Darsini iki. Darsini. Oh iya. Tenan iki sok dadi kaya Bu Darsini nadyan wis tuwa isih laku terus. Nggih. Iku ya sekolahne isi. Kula tak sing SMKI. Semaki. Aja digawe semaki ngono lho, SMKI kok semaki. Urupe cedhak diserampang semaki. Oh iya. Kelas pira? Kelas 3 ya. Aduh, aku kelasaran. Ya, engko kuliah ning isi ya, Nduk. Nggih, insyaallah. Kaya Pimpah iki ya. Ya, heeh, sik iki, gesek enake ya. Sik kaya buta rambut geni.
Piye. Arep ngopo sampeyan? Oh ya tak takoni kowe ora tak takoni jenenge ora. Ya iya ya kudu ditakoni. Wong ya aku ya grupe. Iya. Sampeyan aja pilih kasih. Ora kasih ora melu kok tak pilih. Jenengmu sapa? Tri Hastuti Retnawati. Tri iki telu. Kowe Hastuti. Astuti iki Astuti. Hastuti. Nek sampean dagelan pinter mesti iso. Has kuwi daging. Has kuwi daging sing dipilih wong. Iya wis ra apa-apa lah. Sak karepmu lah. Tuti iki ngentuti. Daging sing gaene ngentuti kowe. Hastuti. Kowe bokong kowe. Hastuti hasil tumpang tindih. Ya. Lah lek kuwi kentul reng. Piye, sampeyan ya tahu to? Iki sing losdol iki. Iya. Lah piye njaluke piye sampean? Apa ketemu? Aku apa-apa gelem waton gratis kok. Kok karyamu njaluk omahmu endi itu? Ngawi. Lah dhek men jenengan kan tau mriko to, genah sarunge ya keri ning kono. Piye to? Biar kowe. Sampean aja sok ngono kuwi, gak usah sok suci. Jadi laki-laki gentleman harus mengakui apa yang sudah dilakukan. Kae dudu sarungku. Lho nggone sapa? Sarunge yoyo. Wong urupe leye, yen ge iki sarungku. Kae ketake suwek separo pas sampean doyak satpam kae. Iya, suwek kae. Oh iya toh? Heeh. Aku malah ra keringan. Ngalah. Ping piro e? Lek doyak satpam ping piro kowe aja gawe isu hoak lho. Ya ora apa-apa, nek tenan pripun? Wis di bojo, Nduk. Kula nembe bar KKN semester 7. KKN semester 7 KKN. Nggih, aku bar KKN. Lah terus bar KKN ki meteng, terus aku duwe anak ceritane. Lho, KKN ngerti ra artine kowe? apa? Kucluk kocak nakal kuwi. Oh, alah. Iya, bar KKN aku terus meteng ceritane ngono. Oh, koplah. Heeh. Dadi aku oleh korabi iki gropyokan. Ora kaya kanca-kancane digropyok ngono. Oh iya pancen kuwi arep rabi ora duwe ragat ngenteni digropyok to kowe. Nah, lah ya pinter to jenengan iki. Ambotut. Aku malah suwe-suwe wedi karo tuti. Aku wedi kejiret ting ini ambak begini merupakan tokoh presiden di dalam kumpulannya Ki Cahya Kuntati. Tanpa kowe panggung sepi. Aku imbuh ya. Waduh. Lah iso, aku ki jan diaturi ya. Kon piye-piye iso, serba bisa. Saya tuh multi talenta. Ya. Harus bangga dengan kepandaiannya diri sendiri. Yen pancen kowe apa-apa iso wayangan bubar kowe angkat-angkat gamelan ya. Apa wong aja. Tapi karo jenengan, Mah aku ora kuat ngangkat kowe. Aku terima iki. Wah, iki saya Lah gede. sampean Pak De, lah sampean ora kuat ngangkat aku sampean cilik samene lho. Lho, yo teknike to. Piye teknike piye? Takon teknik kok ning kene. Tuti iki nyerang ya tibake ya. Oh tenan kuwi lek ngerti wong lanang kaya wong haus kuwi. Kuwi yen pemain bola lu striker. Iya. Aku back iki striker. Ya wis kono, tutupno. Mawut. Lho karo aku iki kok. Oke. Aku kok. Kowe Pak De kene.